Sauna ya Rabbi bil nggih yo ya Rabbi bil mus Kronomai Rasulullah ngalem demen Rasulullah kati mau selam jadi khusus dari penyudan dari kang hadir mulai sepujagi Allah sepujagi ya Rob Mustafa Balirma ijabai sepujagi di zaman-zaman akhir ya Allah sepujagi. Muslim yang tadi sifat khusus sepun kali Nabi babar kam yo kada binti sifat khusus dalam yakal kayak penyuna sehingga hadir ke ngalitan kudu dipun jagi dipun jagi ya rob bibil mustafa monggo pakku ya lo dipun jagi memasuki acara yang terakhir, acara yang paling kita tunggu-tunggu, yaitu mau'idhoh hasanah dan doa yang akan disampaikan oleh beliau Sahibul Fadilah Romo Kiai Haji Ahmad Sabirin Syamsuri selaku pengasuh pondok pesantren Al-Mujahidin Cendong Losari Rawalo Banyumas. Namun sebelum acara mau'idhoh hasanah pada malam hari ini, kami selaku pembawa acara dari awal sampai akhir, apabila ada kata-kata yang kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada beliau Romo Kiai Haji Ahmad Sabirin Syamsuri, kami persilahkan. عادينا من سالي يا ذي الوداع وجب الشكر عادينا بدعا دين داهدا طعنا البدر عادينا زاني يا ذي الوضع وجب الشكر علينا بدعا Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahilladzi ba'asa nabiyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in man aduma maulidi kuntu safialahu yaumal qiyamah wa man anfaqo dirhaman fi maulidi faka annama anfaqo jabala min dhabin fi sabidillah. Wa qala Sayyidina Ali karamal wajah man aduma maulidan nabiji sallallahu alaihi wasallam la yakhruju minad dunya illa bil iman. Wa qala imamuna Syafi'i radhiyallahu anhu man jama'a li maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa haya'a lahum ta'aman wa amila isanam ba'asahullahu yawmal qiyamah ma'as siddiqin wassuhada wassolihin fayakunu fi jannati na'im amma ba'du. Panipun al-mukarram Bapak K. Ismail, panipun al-mukarram Bapak Kiai Haji Amiruddin, panipun Bapak Kiai Haji Abdul Latif, panipun Bapak Kiai Haji Rahmat Asisi, panipun al-mukarram Bapak Kiai Mukhlison, soho poro kiai sanesanesipun ingkang boten kula sebat ingkang kula mulyaken, poro imam-imam masjid, imam-imam musola ingkang kula mulyaken ugi, soho saking aparat pemerintahan, Bapak Camat, Bapak Polsek, soho Bapak Dandamil, soho Bapak Kadis, Bapak Kadus saking BPD lan Bapak RW RT ingkang kula mulyaken, soho saking anggota calon dewan, panipun Bapak Haji Ahmad Siddiq Soibul Wafa ingkang kula mulyaken, soho saking anggota Banser Ibnu IPBNU Muslimat Fatayat ingkang kula mulyaken, segenap panitia ingkang kula mulyaken ugi, sumrambe dumateng para bapak para ibu pemuda putra maupun putri lestu kemawon ingkang hadir ingkang kula mulyaken, alhamdulillah. Dalu menika kula pandhasaya saged sareng-sareng ngerawi wontenipun acara pengajian peringatan Maulid Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi rawuh njenengan dadosana amal ingkang sekat tampi ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Rahmat salam katur beliau Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pak Bu, semangat Pak Bu. Monggo sareng-sareng dalu niki, ayuh kudu pinter niati, sebab ngibadah niku ora namung sholat rok niku mboten,
Sesu niki nggih dasari rumiin lan panitiane nganakna peringatan Maulid ya kudu pinter niate. Sing padha ngaji ibadah ngaji ya kudu pinter niate ben mangke bar pengajian lan panitiane engko keton berkahe Allahumma. Semangat Allahumma. Sebab wong Islam niki nyuwun sewu ngamal-ngamal ikhlas sekali niki. Dadi ngamal-ngamal sing ikhlas niki sejatine kena nggo wasilah, kena nggo lantaran niki. Kena nggo wasilah, kena nggo lantaran apa Pak Sobirin? Kena nggo wasilah, kena nggo lantaran bisa ngilangi susah rupek urip nang alam dunyo. Bahkan ngamal-ngamal si ikhlas kenang wasilah bangkison nembus tekan maring suargane Gusti Allah. Allahumma semangat Allahumma. Sing mantap gih jawab gih bon. Lawang sul niki monggo ditatarin nggo mantepaken panitia sing padha nariki karo warga dan ya nariki nggih ana sing urun 3000 2000 apa 5000 kula mboten ngertos nggih jawab nggih panitia iki mbok ana sing takon ngapain mulud-muludan dari iki kan perlu dibahas ben mantep boleh anak-anak mulud nggih jawab nggih. Ngapain mulut-mulutan nana dasare nana dalil aja ngomong kaya kiye iki diringok nang desit kira bangki. Pak Bu. Pak Bu. Niki aja melu sing model bras-bras iki ya. Perjanjian mulutan di salah-salahan aja kayak gue ringok kena disit isine kira bagi contoh niki ben mudeng kok perjanjian saya napa saya ya Rabbi sholli ala Muhammad betul ya Rabbi sholli artinya pun apa-apa dering lagi ya dering kok kena disit mana aneh kita bagi untuk prospus sholat aja disit orang apa-apa kejuar mauli jasab selawat lagi dan ben mantep kok kotor lega nggih. Mudeng ora sih? Ya Robi niki nyuwun sewu niki Gus, niki Kyai kula ngaji teng Magelang. Terakhir teng Damsan Mbah Sari. Teng pendem Bapak Ki Musti Abdul Satar niku ya Robi di mana ini tekan Rampung. Ya Rasulullah tekan Rampung, bet-bet niku ya Nabi Salam Rampung, Salatul Malaikat Rampung. Maknane sedoyo. Niki di mana nih ben mantep ben aja bras-bras nggih. Nggih. Ya Allah mugi maringi rahmat nggih. Lan salam katur Nabi Muhammad. Sae napa sae? Loh kok ku bras-bras salah. Kek ngajeke dikate kena ora sik. Ya Allah mugi maringi rahmat lan salam katur Nabi Muhammad. Mantep apa ora? Aja sing melu bras-bras laru pas iki. Ringok nang disit-isine ya. Nggih. Ya Rabbi balighul. Wah, mantep ge nyambung karo nyong cocok.
Ya Rabbi khusuhubil. Artinya pun apa-apa dereng. Doh geri kok kenapa itu blas-blas. Paringa datang Nabi Muhammad iki sapangat kanggo nulungi umat masallah nggih. Paringa datang Nabi Muhammad luwi unggule papan kan nikmat adem ya adem apa ora ngriki senang perjanjian iki senang selawatan apa ora lho ben mantep alwa pisan maning ya Rabbi fardho anis diram maknani tenggurune kula tekan rampung tekan jaro binak timbil musafa niki ben ya Allah pada mantep karo perjanjian karo selawat insyaallah sering keijaban karena mantep karo selawat allahumma wasite ora basanan ilahi kang karo nyong kang tasi sonten kaya kowe kang ya Allah wong kene yakin sangar-sangar yakin ya Allah sabene durung budheg. Wis sore lho, wis sore lah. Iya iya, tadi sonten iki. Pak Bu. Pak Bu. Ya Rabbi fardhu ali soha. Wah, kenapa iki? Dimaknani. Paringa rida dateng sahabat. Ya Rabbi fardhu ali soha. Masyaallah dileng maknane iki. Pada mana itu ulama ben selamat nggih. Aja pras-pras nggih. Nggih. Paringa rida dateng sahabat lan garwa putra lan warga kerabat. Jan mantep ya Kang. Oh. Mantap apa ora? Ngeyel apa ora? Kosi terakhir paksa itu Bu, dimaknani tekan lampung, ya Rabbi naktim bil musafa, betul? Niki masal isine masal mantap pol. Terakhir tadi, ya Rabbi naktim bil musafa. Nggih, Pak. Nggih, Bu. Atine aja dereng apal. Nggih, maknane ya Rabbi naktim bil musafa. Pungkasane nadom muki mamfangat barokah kang tugas paring safangat wasalam yo iku kanjeng Nabi Muhammad muki lumeberno salam lan rahmat. Ben aja ebras eb aja bras bras aja nyalah-nyalahen isine dis dari ngoken susu apal Arab be dimaknan ngerti karep aja nurang ngeret nyalah-nyalahen nyengit Pak Bu aku senang insya Allah wong anak rambutan selamat Allahumma semangat Allahumma lan iki masalah panitia sasu kula tebi-tebis kang rawala diundang teng mene Desa Serang betul luat bahasa niki warga Pak Lurah kula tentu ngalah besok pada usul karo Imam Safingi nggih
Sebab dalam keterangan Imam Syafi'i sing gelem ngadakna maulid ngumpulna kenalan sedulur kanca tangga teparo krono maulid Rasulullah. Insyaallah selamat aloma. Sebab dalam ngendikan Imam Syafi'i manja mangali maulidin nabiji selawat ikhwanan kan gede gede. Sapa wong eneng bulan Rabiul Awal kelahiran Kanjeng Nabi gelem ngumpulna ikhwanan iku mana dua secara guru kula megelang. Ikhwanan ngumpulna kanca, kerabat, dulur, tangga RT, tangga RW, tangga desa, alohma. Panitiane berarti kan temenanan ya. Nrotok semene gedene ya lho, tratake banai wiri-wiri masyaallah. Kecan kaya gumbarang gawen bayang cawek men tratak nanak ye piane kecan luar biasa diikhlas nggih nggih berarti panitia serang niki tujuane ngumpulna kenalan sedulur tangga teparo kanca kerabat krono maulid Nabi Agung Muhammad mantep nggih panitia nggih. Asal diku niatnya mulai sih kayak gue, kalau niat gue besok usul kalau jam Safiqi selamat aloma. Sause kumpul, ibu-ibu pada sibuk, pada bunteli. Yang bunteli snack ya wok, betul? Sause kumpul, toh panitia bapak, wahaya Allahum tong aman, gitu disini kan. Panitia ini toh, diumum-umum menak. Nanti malam ada pengajian, pembicara dari Sobirin Surabaya. Alah, ada variasi lah, sangar atau banget Surabaya. Keren, alah, gue variasi gitu. Pak Bu, tapi ala kadar tongam gitu. Pas banget iki kok panitia ya lo. Bu Pak. Bu. Ibu-ibu angsal snack mboten? Snacke isi pasir apa isi panganan? Bahaya ala kum tok apa. Panitia ada top cawis ora ketuan niat sodak si pengunjung. Wani ngundang niat maulid masyaallah. Tapi diniati panitia warga mriki nggih. Nggih. Apa ternyati? Wa ngamila isanan krono niat ngamal bagus. Ngamal bag. Monik ngamal bag. Nan. Urun. Musangune akhir. Sebab dunia ditinggal kab. Ora digau. Prudul cet. Orang gak apa-apa-ap. Kejaba am. Betul? Gedonge yo ditinggal ane kile-kile kok tetap enak lah gedonge yo ditinggal ala mobile yo ditinggal ala kalungi tinggal ala gelangi malah pokoknya ini ditutupi tinggal bayi yowa seurim boleh jeng woi gelang kayak pelek tangan yang duri terus rapapan masih ini gue lenjian ngono. Mengko ngisroil teka, woi. Ana pung seda mendadak, kandung tenggo ada di tenggo, lalu anting-anting tenggo seda mendadak, set. Anak patun pada nangis, ibunya seda. Nangis, tapi matanya mencicil, maring ali-ali, nek. Betul? Wis nangis karo nyopoti. Betul? Dicopoti ya Allah. Karo nyopoti. Wis nyopoti indini dilasi asi anak greget ya Allah.
Gelangan lima sampai kena telu. Copot kabeh, betul? Diwadahi dompet, ada apa? Barang diwadahi dompet, masyaallah, dilang lemari dikunci mbok ilang. Barang ibune mas pirang-pirang, ya Allah, anak kalungan, ali-ali, anak gelong, masyaallah. Barang gawa mari kuburan, ora digawa di segram-gramatan. Prutul jeduk. Oke, mudeng ora sih, lagi nyong diundangannya ini saya setiap panitia nyong temenan tentu ditarik isi pokok sing ikhlas lagi gue sanggupnya bijing ini sebab yang sedan ini gue dasarin kok gampang muludan ini gue dasarin bensin pada ngaji guling ibadah ngaji pada ikhlas panitia pada ikhlas oke anak keterangannya nyong mantep lah gue sih merang wasilah bar pengajian keton berkaya sih ngaji ngoten aloma semangat aloma pak bu wong semennya tular seda ya. Jawab, saya jawab lah. Penjabat, presiden, menteri, gubernur, ulama gede, sing satu orang pun dewi ya, saya dah ya. Tukang becak, bakul daun, bakul cilok ya bu. Saya dah apa saya dah? Dia jawab, saya dah apa saya dah? Sing kompak ya bu. Wong semenar pada Said, ini bu Arsid, pada Mat, Pak Sobir, si kaki ngom, jarep mod. Pak Bu. Nggih. Ki aku kok ben ikhlas seni ben dadi amal sesu niki ben lakula. Moga kanthi pada ikhlas kondo gak. Moga kok desane berkah kondo mas menek kathah tiyang aloma. Pada kesempatan sing mudha rawuh aloma. Ana donga sing keren. Bu Pak. Wong sedo masyaallah niki hadis. Wong sedo wong mati nggih. Kapan sudah meninggal dunia? Ndak pandang penjabat, ndak orang kaya raya yang uangnya minal triliunin. Dokter, ulama, santri rong puluh mau meninggal semua orang melarat sama, betul? Nanti kalau sudah meninggal langsung cik sri kese antar ke makbaroh. Masuk alam akhir pertama adalah alam kub. Dijawab alam kub. Sing suki penjabat wong melarat gawa mari kuburan ya Kang. Ya Bu. Mangke sing ngiring mari kuburan penjabat orang kaya raya, ulama, dokter sama saja sama yang melarat. Sama saja tiga yang nganter ke makbaro. Ndak ada bedanya. Sama saja tiga yang nganter ke makbaro. Betul. Jawab betul. Ki maksudnya nyung dundangane ben dadi amal gede padang ibadah ngaji nggih. Panitia kita diamal ku syarat ku sang besip kaya di kuburan ngancani ku lonjengan Allahumma Pak Sobirin anapa kau kendil-kendil yang ngomong kayu yang mangsang ulama gede penjabat orang kaya raya sama minal orang melaratin cuman tiga yang nganterin mana dasar mana hadis buka hadis itu kita taruh lihman kata yat bangul mayita salah satu nih hadis. Fayar jiwa islani fayab ko mahu wakidun. Yat banguhu ahluhu wa maluhu wa ngamaluhu. Fayar jingu ahluhu wa maluhu fayab ko ngamaluhu. Kena ya. Kena hapora lah. Kaya hati segi. Bu. Miki Arabem pun apal. Sing seru pun apal apa dereng. Sing apal siapa? Pak Kiai ki siapa? Hibirin nyek maning ya Allah. Sobirin masyaallah. Nini nes kudungan menceng birin. Pak Bu. Pak Bu. Pau hadise nerangna penjabat, ulama, dokter, orang kaya raya sing anter tiga Ibu. Yat bau nganter imai sawalu ahli. Pertama nganter mari kuburan dulur saudara. Masuk alam akhir pertama kuburan dulur nganter. Gibak? Ibu?
loro wa malu banda melu ngantar maring kuburan. Sing nomor tigone wong amalu ngamal tekan kuburan niku. Lah bareng telu tekan ngana dulur dunya ngamal. Sing loro bali, panjenengan wis tani loro wangsul sapa sing bali? Dulur, saudara pulang, betul? Dijawab nggih. Sing nomor loro dunya bali. Sing ora gelem bali apa? Sopir fayab kok ngamalu, ngamal sing ora gelem bali. Bu. Ki wong semene pin selamat nang akhirat mbok. Tandurane ngamal-ngamal sing pada ikhlas-ikhlas. Niki lah siap nyelamet nang kono wasilah nembus engko tekan swarga Allahumma. Semangat Allahumma. Kuburan kuwi titenane wong arep tekan swarga nang kuburan disit masuk alam pertama anu kuburane kepenak ya swarga kuwi bae titenane. Nang swarga kok milal mencret neraka iki bae lah. Lho akhirat pertama kan kuburan iki. Bapak. Makane kubur kuwi panggonane loro. Kubur iku perangane ana loro. Milang-milang wong kang manggon ana ing jero. Kubur iku perangane ana loro. Milang-milang wong kang manggon ana ing jero. Deleng-deleng sing jero kubur. Adi sotako, haling ibadah, adi jariah. Kok seda sangunake tenang. Aloma. Dilagu mawon nggih. Ayo, lagu kuburan pernah loro. Ana sing beja, ana sing mencret. Ayo, ayo. Salli wa sallim para seneng apa ora cepi yo soli ya iya seneng iya iya seneng ya alhamdulillah ayo kubur loro panggonane kubur iku perangane ana loro. Langsung tengah alam kubur nggih. Insya Allah moga pada ngaji, pada ikhlas, kembali suci harap keri, pada sotako, pada amal-amal iku keri dan kuburan ngancani aloma. Wong kau sangu, mari ngalam kubur kau dhe sangu kepenak turu kaya penganten. Lamon wong kang manggon ning kubur anu sing bejo. Kuburane padang, kuburane jembar atine lego. Kuburane wong sing bejo padang kumu biar dikon turu kaya turune penganten. Loke saya ulama-ulama. Lanjut. Ayo, lagu nang kubur turu kaya penganten. Sebab saunake. Ayo lamon wong kang manggon ning kubur anu sing bejo kuburane padang kuburane jembar atine lega kuburane
niki nggih ngawalirin nggih Pak Ibu. Niku sing pada seneng ibadah, pada seneng jariah, seneng sotako niku lah sing arep ngepenakna kula jenengan. Allahumma. Tapi sewang sule urip nang alam dunya disamper ngaji malah jelai. Juju ngaji yubah. Ngaji ngapa matinya bosok iku. Ya ngonar mati ki. Berarti ora gelem dhewe sangu marah sih, Bob. Lamun wong kang manggon ning kubur anu ciloko, mongko kupure metu geni saking neraka, badane wong sing ciloko te gempet kubur nganti ambles otote pedhot balunge hancur. Ngeri apa ngeri? Di lagu mawon nggih. Ayo lagu hancur. Maksudnya orang desa ngu disamper ngaji juga ketrek ya. Insya Allah orang kena seneng ngaji nge. Selamat Allahumma. Tapi lagunya lagu hancur mencret kayak gimana deh. Bupak iki kepriwe, iki kepriwe, iki kepriwe kini yang dicempet kepriwe kayak gue maksudnya. Terus manut bala. Iki kepriwe. Lagu apa sih priwe-priwe gue? Cacak rowo ya untuk maning game. Cacak rowo kan kayak gini ya bisa. Ayo lagu cacak rowo. Jamane. Maksudnya kepriye iki yo dicepet kepriye bawa enggak disalah niku maksudnya bali ada kubur ora desangu melasi nggih Pak. Mulane kembali karo panitia bagus sampean ngamal wong ngamal sangat ngamal bagus ana sing 5000 10000 gila sing besok keri nang kuburan. Allahumma Pak Bu. Lah ya ana sing ngomong ngapain tarik-tarikan mulu doon. Ya perlu diterangkan orang sih, perlu apa orang? Karena dasarnya gelem sodako gak mau lihat gila banget. Buras. Kadi saya kena banget, moga-moga sih pada urun gih. Wis kena man apa kodirhaman fi maulidi. Faka anama ampako jabala mindapin fi sabilillah luar. Dijawab luar. Sapa wong iki nang bulan Rabiul Awal nganakna maulid padi dari ka urun sedirham bae pangro juta-juta sedirham mawon. Ganjarane pira? Kaya sedekah mas gunung gedene. Allahumma. Kan dadi mantep panitiane warga mriki nggih. Wis, wong amal di sana ndak ngamal bagus. Ya Allah, saya tuh panitia cekel niki. Moga besok pada usul kalau iman saya selamat mengenak nama Maulid Aloma. Apa sih ade? Apa sih hebat deh? Wong gelem marang Maulid. Cawis ala katon ndak ngamal bagus. Bangasahullahu ya mal kiamat. Mangas sidiqin wa syuhada wa sholihin fayakunu fi jannati na'im. Allahumma. Besok nang dina kiamat kumpul nang rombongan sidiqin. Allahumma. Waswada lan musimati syahid Allahumma. Wasolihin katut rombongan saya ya Allah. Sidiqin suhada sholihin mari ngerti fayakunu fi jannati bareng-bareng maring swarga. Allahumma. Mantep panitia nggih. Shhh. Gedublak. Pak Bu. Kaki mantep napa panitia pun paham ya. Lagi sing kari ngaji kan perlu diterang na ya. Gila Bu. Ana sing ngapain ngaji bunut-bunut don. Hei aja
Lingokna di sini. Kalau jadi jenengan tengkeran anak mudutan jadi mantep, jadi mantep pesi niku ikhlasnya nggih. Monggo kembali karo Kanjeng Nabi kulo biasa nih, sebab ke hormat kelahiran Nabi Agung Muhammad. Kanjeng Nabi Allah adalah Nabi Yulohi Khairu Kholki Jamnga Lahu A'lal Manasibi Wal Marotib. Wonten tentang perjanjian nggih Pak. Ibu, Nabi Yulohi Khairu Kholki Jamnga Lahu A'lal Manasibi Wal Marotib. Dimaknani ini kita gurih dulu. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat luwi luhur-luhure makhluk sejagat. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat luwi luhur-luhure makhluk sejagat. Daki ngok cita Kanjeng Nabi bobar dari sifat usia, sebab Kanjeng Nabi luwi luhur-luhure makhluk sejagat. Bu, Pak Bu, gak cerita demen karo Kanjeng Nabi kan majar wong pengen bareng demen karo Kanjeng Nabi suarga bareng-bareng karo Kanjeng Nabi ngene apa nggih. Dadi iki monggo sastu ben sampean mantem kula acara Maulid ngegungna mahabbah demen Rasulullah nggih. Kanthi wasa salat monggo wong semene pada selamat benjing Allahumma. Yo di mana din Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat luwi luhur luhure makhluk sejagat. Nggih. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat bareng Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat kayak suara urung li snack masyaallah urung li Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat pereng. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat. Luhur luhure makhluk sejagat pereng. Karo geling-geling kondur ya, ih Kanjeng Nabi sejagat. Kanjeng Nabi kagungan derajat kompak ya, luwi luhur luhure makhluk. Keren apa keren? Jendikan apa jempolan? Ya gengko mantep karo Kanjeng Nabi. Allahumma, Allahumma. Ayo di lagu Kanjeng Nabi lebih luhur luhur lemak tu sejagat. Lagunya mudah serangan baya. Okay. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat. Lebih luhur luhur lemak lu sejagat. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan pangkat. Lebih luhur luhur lemak lu sejagat. Bukannya ya apalah lagu gue lah. Ya bu. Bokayu, bokayu, badai tindak. Ayo. Ayo. Allahumma sholli. Ngaji maulid Kanjeng Nabi luwi luhur luhure makhluk sejagat. Ayo Kanjeng Nabi kagungan derajat lan luwi luhur luhure makhluk sejagat. Kanjeng Nabi kagungan derajat lan
Jawab ki. Pertama, ayo sing pada ngaos. Niki dinati moga-moga ke sobirin dundan terpanitia kon kon teka pahulai kon mau didan ge. Ge. Sapa wongi gede ciri klanang watun sing tekan panggulan niki. Krono mau di terus ulo ge pak. Besok diparingi pertamanan suarga Aloma. Semangat Aloma. Lah terus sampan kuwi anggere kula jak maca walid maca selawat atine bener-bener Gusti Allah kula duwe mriki dalu-dalu kaya niki ana ana tujuan apa-apa blas kejabat nyong anu bener-bener cinta karo kaya demen karo kaya Nabi lahir batin Aloma. Amin. Aloma. Amin. Wis jelas ya lo keterangane mangkoso ta modingen. Ki wong semene gedhe cilik padha rawuh teng panggonan niki arep padha apa-apaan sih? Ngaji maulid nggih. Sebab sobirin diundang nang panitia kon maulid. Betul? Mangke maulid wasan sel. Ayo bareng-bareng kula cak. Apa mangko tamu den? Yukra'u fi maulid. Nggih, maca maulid Rasulullah kan di wasan sel. Mangke nggih. Jawab nggih. Wong sinate kae kowe sing ra utang mriki, maca maulid apa? Faqat udhiya radatan fil jannah. Besok maksudnya paringi pertamanan surga Allahumma. Semangat Aloma. Tapi terus saya di anakku makoso dan dari kalau tidak ilalim makabatihi. Jadi terus saya dari mengko anggar poso maulid kali kulo mau selawat makabah demen ngegunang gimak. Nana tujuan yang terkapan ini benar-benar namung cinta demen karokan Nabi lahir batin Aloma. Ya wis terus saya apa? Fakot kolan Nabi Sallam. Man ahabani kana mangfil jana wong demen cinta karo Nabi besok bareng-bareng karo kanjeng Nabi ning swarga ning Gusti Allah Allahumma amin insyaallah gendate iki katon slamete iki Pak nggih Bu monggo sareng-sareng kabeh-kabeh kuwi ana wasilah bau panitia mung nerang nang nggih Abu sapa mau Abdullah muni jadi takna Abdullah muni Abdullah wong kafir tuntut njeleket orang percaya karo pur orang minacadnat malah orang percaya babar eb sebab bajingan teng Abdullah njeleket jeleh ki mantep rasike seplandene wui Abu Lahab kau sih dia Quran bong tabat ya dah Abi Lahab watab. Buat kurang ajar ya Abu Lahab. Kau guyung-guyung nyek karonyong apa gih? Abu Lahab. Bekena gak wasilah gih? Gih? Abu Lahab nalikane sedah dimbekna. Jadi Abu Lahab pendak-pendak di nasional dua keringanan. Di cilorone metu banyu nih. Wakila metu banyu susu di mot. Kayak gitu apa? Di mot apa? Di nyot. Oke. Oke mantap orang sih ya. Mantap gak? Ki maksudi ben mantep ya Allah Abu Lahab iki kowe ben demen ben duwe keringanan apa meneng nyong ge pada wong Islam Allahumma semana ke selama orang otot ya diomong ya bisa nyong kayak gini pak lurah gini nyong nak kayak gini nyong nyong jauh daftar di kiai rablas di pesantren anak pondoke anak sekolahnya sih dawe biar romo kasbulo sobirin nih ngomong karo kowe nyus tua ya ngomong karo kok kowe gak sekolahan MTS dadi romo kasbulo sing dawe kulo purung romo kasih dawe sih kulo purun sing alhamdulillah sana MA ne Aloma wonten paude alhamdulillah ora nyana nyong ora daftar kiai kok potongane bekaya kiai kok ae kristalo kristalo kayak kiai model-model ya dadi kiai gawe ning Gusti Allah aja nyenyak nika ya gawe Pak Bu. Kayake nyuwun sewu iki Gus. Niki nyuwun sewu Pak Kyai, Pak Lurah kok iki mawon iku lho teket wong gandrung Ndara Sidarjo padha nang Jambi akeh. Kula wingi mawon teng Jambi niku sadran timang dina. Timang pangkung Jambi.
Sama kaya itu tekan paling Jambi, Palembang, Banyuasin, tekan ngana. Wingi mawon corona sokok hidungnya biasa 100. 4 juta bolak-balik wong loro mbok teng daerah Pekanbaru naik pesawat sih persyaratannya manut peraturan sih sokok kok sih kalau laki kan meluncur teng Pekanbaru ceramah teng mriko tapi di kota rapat ya ganas banget kok sih nggih Bapak rasakan nggih nggih wis kenanya iki ya loge nggo mantepaken sesuk nggih Pak Ibu Abu siapa? Diwasaken niki keten kitabe. Anwar Muhammad yang ngatakan waqad ruwiya Abu Lahabin. Kan keren. Badamot finau. Badamot finau. Faqila lahu ma khaluka faquna finar. Kuwe kepriwe miki? Kita ana kitabe Kang, usare Kang lah. Mau kan mau panitia ini bansernya kan anu nana dadili kita mantep pilih ya dia mantep harus ya fakulah bener tapi ilah lagu hufifang ini mingkuli lagi isnin wabu sumim bani usbun aja hata ini ma'an gue bucah kondidok nanyong panitia temenan ngundangnya orang rugi temenan bocah cilik begini-begini kok kena gue kan berjaya kan cilikannya nyong kan ngelesah nyong cilik ngelesah banget yuk cilik teka pengajian mulutnya raja ban nang petengan kulit itu merot tapi bocah ini gak ada kena aloha aloha monggo saya suka bego na wasilai ye. Terutama ikhlas banget mantepnya Abu Lahab kor setengi lillahi ta'ala. Sebab ngamal ikhlas kena wasilah nggih. Jawab nggih. Contoh anjing. Anjing kok mlebu warga tadi ora member ya. Anjingnya siapa? Anjingnya Ashabul Kahfi. Betul? Ana wasilahe, ya, Bok. Apa? Demen karo ya. Dijawab nggih apa nggih lho. Minggu amat demen ulama. Anjingnya Ashabul Kahfi yang masuk warga. Semut yana melusu warga, onta yana, iwak yana, iwak siapa? Singuntan Nabi Yunus melusu warga, iwak. Mantep rasih ya? Kulo moco ngaji teng sugian, ana wong disponis mlebu neraka, kok balik-balik suarga kang. Wis mlebu neraka, tapi rasih dak, gara-gara jawab rapi, mari suarga balik. Keren apa keren? Mantep apa ora lho? Contoh nama yang gue gari maulid kayak gini dasari ngamal ikhlas kena wasi lagi ye ayo contoh sasmito tolode
sukarela. Kok jenengku gamelan bisa rame ngene. Ramonila. Pak Bu, kita cerita ngamal ikhlas ini kena wasilah lagi. Gih, kita cara tiang serang wayang apa gih? Bau, moni bau. Bubak. Lagi masalah, gue contoh sasmito temen-temen do. Bawor ge uripe ugal-ugalan. Bajingan kenolotum, bajingan tengi. Tapi bawor ge jamal api kang, gue neraka dari balik suarga. Gue contoh wayangkan contoh ya kang. Ya bak, ya bu. Wayang Rineko. Jelma betul. Bawor ge masaro karo kiai salaman blas ora tau-tau. Aduh bajingan sih, aduh jleketek. Bawor jagongan karo kiai ora tau blas. Dahar bareng karo kiai ora tau. Bahkan bawor karo kiai sengit total. Akhirnya bawor diponis mlebu ne. Dijawab mlebu. Bu, bawor hebate duwe kanca, siapa? Bawor ge duwe kanca jenengane sapa? Garing karo Petruk kanca de bawor. Pas ya kayak gue. Kayak kan aku. Bawor dikata jenengane garing karo sapa? Petru. Karo sapa? Garing karo Petru kancane bau. Moni kancane bau. Lah garing Petru seneng banget karo Bubak, bubak, kareng karo pet, seneng karo kia, bawore blas. Kareng pet tuh seneng, batu kalau kayak gini gini gintil. Kecarane kia ini ya, kecarane kia ini ya, kia siapa? Ostorun. Ye, jawab, ye. Bisa cepat jadi lah. Kareng patu seneng karo iki. Paham nggih? Paham nggih? Akhirnya masalah bawor ora memper temen kowe war salaman karo ki ora tau. Dahar bareng ora tau, nungguan ora tau, bahkan bawor-bawor karo ki kok sengit geting karo ulama kowe bawor. Eh, bawor kula neraka jongkel bawor. Neraka. Bawore diponis mlebu maring neraka. Paham? Kicarane di maring neraka cungkul ngono. Bubak. Gusti Allah memerintah karo malaikat, malaikat tututi si bawor, kene iki.
Bawore takoni disit. Wis tau salaman karo Kia Burung. Wis tau nungguan karo Kia Burung. Wis tau dahar bareng karo Kia Burung. Karena iku ditututi. Ki dikatek nang pura lo. Akhirnya tau-tau enggal-enggal. Ojo giri-giri kemarin telaga kon. Ojo giri-giri kemarin telaga kon. Ojo giri-giri. Bapun. Ulah. Anapa celuki larpain neraka kula. Aku kon nutut di siramu war, kon nakoni di sit karo siramu war. Jawab sing jujur war. Anu apalah. Sampan wis tau nungguan bareng karo Kiai Burung we war. Belas ora tau tawa. Sebabe. Sengit kon jagongan jago kanan angel jora mangsan lah. Mamor. Apa maning lah eh. Sampai wis tau salaman karo Kia Burung kowe, Mur. Blas, ora tau. Sebabe sengit kon salaman yo ora mangsan. Bawor apa maning lah. Ora memper temen jalo salaman ora tau dar bareng ora tau lungguan karo Kiai, Mur. Wis tau Burung, blas, ora tau. Sebabe jengkel kon jagoan bareng kok kada nangel. Bu. Pak Bu. Bawor apa maning lah eh. Ora memper temen salaman ora tau dar bareng ora tau lungguan ora tau. Ki sinuwun papate war jam jujur sampan karo ulama seneng ngapura kowe war. Karo ulama demen apura kowe war. Ulah seneng apura ya. Seneng apora ya. Ayo jawab sing jujur or. Ra. Karo ulama or. Seneng ora lah. Sebabe ora seneng karo ulama brekar or. Apa-apa haram. Apa-apa haram. Contohnya or. Teplekan haram. Mabuk haram. Rentenir haram. Apa maning war? Lindungune randa kepengen dhewekan haram. Apa wae haram? Pak Bu. Malaikat lapor Gusti. Bawor ya ora seneng karo ulama apa haram Gusti. Hebate. Asih dhewe kemudian sing Gusti Allah. Hei, malaikat, tututi si bawor. Tak baik kemudian terakhir. Takoni bawore karo kiyo seneng. Takoni bawore seneng karo wong sing seneng karo ulama pora. Kan terakhir ini. Gimana mudung orang sih ya? Asyana baik kemudian bawore takoni. Dia kanca sing seneng karo ulama pora. Takoni disit. Yoh takoni ada si bawore. Ojo gini mana kemur. Ojo gini. Bubak, bubak. Bawor. Ulah, ada apa maning lah. Kadai ciri kerangnya main rakot celuki bae lah. Iki diwi kemuran bor sampan karo ulama ora seneng bor. Iya papa haram dan jora cocok. Iki diwi kemuran. Kemuran apa? Sampan duwe kanca sing seneng karo ulama pora. Kowe seneng apa ora kowe duwe apa ora? Goleten disit kancamu sing seneng karo ulama war. Sapa kancaku ya? Sapa kancaku ya? Akhire ketemu sapa? Bareng ketemu kancane bau moni bau gareng karo pet pet tuh seneng karo kiai karo siapa kiai siapa wis wae kiai lah kaya jalo ini bidin kaya kiai lah
Pak Bu, Pak Bu. Mawur. Ulah. Brekan camus ketemu burung wor sing seneng karo ulama. Wis, kancane. Sopo jeneng? Garing. Sopo maning? Petruk. Kuwi seneng karo kiai nyong ta ora? Akhirnya garengnya ditakoni Pak. Bu. Ki gareng ya Pak. Takoni. Garing. Kenapa? Wong nu cilik kaya kowe pantes sela. Aku takon karo sirahmu garing, jawab sing jujur. Takon apa? Podhe kanca jenengane si Baworeng. Kalau sirahmu eman apa ora ring, jawab sing jujur ring. Eman ora kadare nyong, eman banget karo nyong. Kene kan guyu-guyu nyek karo nyong apalah. Pak Bu. Pak Bu. Mawur. Ulah. Yo, pancen sirahmu seneng karo garing. Sopo maning kancamu, Mawur? Petruk. Ke sing irunge dawa takon dhek yo takon ke Petruk Petruk opo kode kancan jerone mau truk yo eman apa ora eman kan lapor malaikat Gusti bener-bener bawor duwe kanca garing karo Petruk gareng Petruk seneng banget karo ulama karo kiai putusane kepripun Pak Bu hae malaikat sejatine bawor keponis mlebu neraka. Tapi gara-gara bawor, dia malah pek seneng karo wong sing seneng Pak. Aja sida balang nemari neraka tuntung ke swarga. Moga-moga warga mriki anane peringatan Maulid kan ikhlas lahir batin lasi kurang haus. Supaya kena wasilah lantan kulit itu nih. Pak Bu. Pak Bu. Mantap nggih. Monggo sesuk kula jak maca maulid. Mangke sing penting sing dicontoh akhlak Rasulullah betul. Tapi kula ajeng tinta maulid Rasulullah. Niat pertama mangke oleh maca maulid selawat dan pertama ngegunakan karo Kanjeng Nabi nggih. Semangat nggih. Di dalile man ngadoma maulidi kuntu syafialu yaumil qiyamah. Ya Allah, moga-moga kula diundang mriki acara maulid ngguno sandalem sedaya ingkang hadir ageng alit mangke besuk nang dina kiamat berkah maulid mau selawat ngguno karo Kanjeng Nabi. Ki wong semene besuk nang dina kiamat disafangati karo Kanjeng Nabi Allahumma. Amin. Semangat Allahumma. Amin. Pingkali mangkang ini pun maca maulid Rasulullah kan diwasan selawat moga-moga di samping uli safangat ki wong semene besuk diparingi pertamanan surga Allahumma. Loro ping telune ya Allah kanthi mangke menawi pas mau selawat ngregel niat teng ati sing ikhlas bener-bener kula tekan kene ora ana namani ilali mahabbati cinta karo Kanjeng Nabi ana tujuan apa-apa Gusti Allah wong sing kaya ngono demen lahir batin karo Kanjeng Nabi. Jelas hadise man ahabani kana mangfil jannah. Moga-moga kanthi dalu niki rasa mahabbah demen Rasulullah wong semene besuk bareng-bareng karo Kanjeng Nabi ning swargane Gusti Allah. Allahumma. Loro nomor telune. Ayu bareng-bareng dinati ngguna karo Kanjeng Nabi. Ndeleng ngendikane Sayyidina Ali mantune Kanjeng Nabi, man ngadoma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam kok layak ruju minad dunya ila biliman. Ya Allah Gusti, niki tiyang semanten sing hadir ya Allah. Krono badhe maca maulid kanthi wasan salat kagem Rasulullah. Kanthi niat ngeguna, niki wong semene besok ujian terakhir pecatingnya wangi Israil teka nyebabke arep padha gawa iman Allahumma. Berarti wong maulid ngeguna karo Kanjeng Nabi luar biasa nggih. Jawab nggih. Nomor sekawan ya Allah, moga-moga kanthi maulid ngeguna maring wasan dalem. Niki jelas hebatnya niki man ngadoma maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam kok fakot akhya al-islamah sapa wengi wengi kiye
pada niat ngeguna wiosan dalem kising pada rauh siji-sijine wong diganjar kaya dene agi ngurip-urip agama Islam sejagat rat pirang triliun pahalane pirang triliun dunyane ngira mangke Pak nggih Pak contoh kaya kaya mecin kaya ngurip-urip agama kaya niku nggih kaya kosong melas kan niku nggih lha ge makane fakot akhyal Islam moga-moga sampan dalu niki krono niat ngeguna lahir batin dicatet ganjarane kaya dene ngurip-urip agama Islam sejagat rat Allahumma semangat Allahumma mantep nggih lah niki sing nomor Kang Sali mangke kula suwun kanggo penyuwunan kula gadahi kayae Pak Kiai Sastu Pak Lurah niki saking Polsek Dandamil Pak nggih Pak Camat Mukrawu kula gadahi kaya ngeten Pak niki terjadi rintong darah sarang turimin niku ana maulid cilik-cilikan nang musola niki terjadi ngeten ana wong desa ana wong apa kompak Bu ana wong apa ana wong desa jenengane Mbah Mul cara kita kula hikayae niki Mbah Mul wong desa tukang embret ngetos embret nggih tukang buruh coroteng kita peniku tukang buruh gaweni ali-ali ban-ban ali-ali niku kemasan niku. Niku Mbah Mule niku pas acara maulid teng musola mantep niate guling ibadah mau sholawat maulid demen karo Rasulullah. Lah teng mriku